Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tinggali sonten iki ingkang rawuh lumayan kathah. Ibu alhamdulillah sayangipun anggenipun kula uluk salah. Niku kok sing jawab sepaling mon boten enika. Ibu sampun-sampun dahar dere. Salam itu adalah merupakan doa. Donga dilunga wak dirugo-mugo paringi slamet donya akhirate. Paringi panjang umure. Amin. Paringi lancar rezekine. Amin. Anak putu dadi bocah sing saleh lan saleh. Pengen mboten Bu? Nek kepengin ya nek kapan ana wong kuluk salam le jawab sing tenanan. Lewang suliye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin waj'alahu imaman lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Hadratal muhtaramin para alim para kiai. Dumateng parsanipun sesepuh pini sepuh dalah kasepuan ingkang tansah kita mulyakaken. Sri dumateng pejabat pemerintah ingkang rawuh wonten ing sonten punika ingkang kita hormati. Sri dumateng Ibu Ketua Muslimat PAC pundi-pun mriki? Tempel. So pengurus-pengurusipun ingkang rawuh ingkang kita hormati. Sri dumateng Bapak-bapak. Alhamdulillah niki bapak sing rawuh kuwatah nggih. Ngantos kursine telu. Sedumateng ibu-ibu jamaah muslimat se-PAC tempel sedaya ingkang rawuh ingkang tansah kula hormati ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo wonten sonten menika kula lan panjenengan sedaya sesarengan muji syukur dhateng Allah. Kenging napa awake kok kon padha muji syukur? Ibu Ibu, kenapa kita disuruh bersyukur kepada Allah? Karena kula njenengan sedaya wonten ing sonten menika dening Allah dipun paringi nikmat rupane nikmat inggih menika sehat. Sehat. Kira kula tak matur niki ibu-ibu sing rawuh sehat sedaya nggih Bu nggih. Mboten wonten sing masuk angin. Mboten wonten sing mumet. Orang sing loro untune jasmanine sehat alhamdulillah. Rohanine ugi sehat buktine napa sonten iki kula njenengan sedaya wates sesarengan to labur. Nek kantone sehat mboten Ibu? Loh, basa tekan kantong lak nyenyet. Ibu. Ibu. Nek kantone sehat mboten? Kula dongake muga-muga kantong ibu sedaya bapak-bapak kirake. Muga-muga bapak niki kantongnya sehat sedaya sedaya ibu-ibu. Muga-muga kantongnya kebyak sehat kanggo sangu ibadah. Amin
Allahumma. Amin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Kula njenengan sedaya niki urip ning alam donya ora bakal saklawase. Leres, Pak? Leres, Bu? Kita hidup di dunia ini tidak selamanya. Suatu saat pasti akan menghadapi yang namanya kematian. Sebab Allah jawab, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh manungsa bakal ngrasake ingkang namine upa. Bila Allah tak matur dengan bapak-bapak rumin, Pak, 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 Masya Allah. Ya maklum, mau bisa bahan-bahan kakung, kakung, dalam. Pun siap seta dari Pak Kakung. Pak Kakung dari siap. Lain apa Pak Kakung dari siap? Oh matan, sangune dereng kakak. Nek ibu-ibu pun siap dereng. Alah, le nopo. Oh, sebelah mereka anak itu saya cilik-cilik punya ini. Si sebelah mereka utangnya itu saya meduduk. Milo, Masya Allah, kalau jenengan setaya naik nanti kalau kalau badan siap, dereng siap. Sedangkan pakai kondur saking mriki nembetuki perapatan mereka niko kok jenengan kepethuk malaikat Izrail. Ajeng kepripun? Ngono ta kono? Ajeng semoyo. Saged mboten? Ana malaikat ampun sakniki. Kenjing mawon barejeg. Wong kula niku rejeg ajeng mantu. Saged mboten, Bu? Mboten saged. Kapan kematian datang menghampiri kula jeneng sedaya? Allah ingkang dawuh, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqti. Kula jenengan sedaya raison jaluk maju, raison jaluk mundur. Gelem ra gelem kudu si siap nggih, Bu nggih. Bagaimana malaikat Israel niku masyaallah nek njabut nyawa niku mboten milih-milih, Mbak Kakung. Ora mesti sing tuwa dhisik. Sing enom yo kena. Apa meneh malaikat Israel niki nembe ngetren, Bu? Bu? Ibu? Ibu? Nyen pangapunten nggih, Pak. Ingkang kula tunggal panggil ibu-ibu. Soale nyen sewu niki ibu-ibune niki nek rada dundang-undang iki men tok omong-omongan. Nek ora ngono ya malah dodolanan. Wasis to. Bahwa sanipun malaikat Israel niku nembe ngetren nek jabut nyawa niku rasa dadak ngenteni lara. Kula wingi dereng dangu pengurus muslimat dalemipun salaman. Piye napa? Arek lapor apa? Mari unji omat dan pokari aku sehat kembali pokari kita putih marake wetenge kembung nek biasa nek neng biasa nek kulagi ya nek susu ana teh panas yang kopi nih kula ini uang putri bukan ku cewek perempuan tapi sukanya kopi. Bu awan orang doyan kopi mik. Doyane kopi ireng. Ora ono rapopo. Ora usah digolek-goleki. Ning sakono ya alhamdulillah. Ibu. Tekan pundi? Sopo sing beli kopi ngono iki? Tekan kopi lho. Kula niku dereng dangu niki rencang pengurus muslimat Kabupaten Magelang dalipun salaman Bu. Niku nembe goreng tempe sehit waris ber Kis ngatur goreng tempe karo anake. Begitu tempe cemplungke sang ngoten ku tepat wong bedak. Begitu bedak dibeto ning UGD rumah sakit ternyata sampai rumah sakit sampun mboten. Kula malaikat Israel rasa dadak nenteni sing lara, sing sehat pun bisa saja Allah menghendaki dicabut nyawane sebab malaikat
boten pilih-pilih muh kuwi nom muh kuwi kabeh arep ngadep iku mah pun saniki saran-saran orang kaya sik iki masa obah dhisik ora tak kode ibu-ibu jawab sing kompak mati ngerti nggih siap. Alhamdulillah tim ini kepedok podo-podo kaget kok saya udah lembu-lembu ibu kurang-kurang jalan saya mau nyalanya kematian ku masya Allah kurang jalan saya ini dari kapan sedo bu meninggal semuanya tidak ada yang dibawa ya mungkin kabeh ditinggal laki ora ono sendi gitu gitu. Begitu kulon jenengan secemplung lebok kene nggon luwangan nggih Bu. Bu. Begitu cemplung kene nggon luwangan teng mriku kulon jenengan se badhe kepethuk kalian malaikat mungkar. Lha kapan nek kapan wis kepethuk karo malaikat mungkar nakir pitakonane kubur mbok kuwi pejabat mbok kuwi petani mbok kuwi kiai padha kabeh pitakonane ora ana sing beda. Mula kula tak matur sing jujur, ibu-ibu sing rani pun apal dereng pitakonan kubur. Dereng alah jenengan iki nek cara dumpamake wayahe wis surup kok, terus jenenge wektu niku wis surup kok dereng apal mriku. Sebelah mriku pun apal dereng. Sebelah mriki pun apal dereng sing ning panempun kok mburi tok iki lho. Mula gandeng wonten sing pun apal, wonten sing dereng nek sakniki praktek kula mboten Bu. Percobaan ya mungkin. Dadi malaikat ibu-ibu dadi malaikat anak memang lima nyite ngono ora gelem iki nek tak etok bu Ovi dadi malaikat ibu-ibu dadi malaikat siap kula meneng gandeng etok-etok aja wedi salah nggih Bu ora apa-apa kok meneng etok-etok nek sesuk temanan kok jenengan jawab salah siap-siap dipetong karo malaikat. Oke. Siap. Oh, malaikat memberikan pertanyaan. He mayit. He mayit. Oh ngono to. Mayit tempel sendang. Pokoke sesuk gampang titenane Pak ne alam kubur kono. Anggarana kembali karo malaikat, he mayit dalem kuwi mayit luar. Nek anggere ana sesuk ning kuburan kok takoni he mayit we. Kuwi mayit tempel. Kok yo sing lulus-lulus ki dalem kok. He mayit.
Sip, lumayan. Ragatan Simbri may manapanap ka. Himayin! Himayin! Opo, at kamamu, at kami isang anaming kura. Himayin! Mayin! Opo, panutan mo. Ketemu malaikat mungkar nakir. Tanya jawabannya tetap jelas. Insya Allah paringi padang kubure, paringi jembar kubure. Allahumma amin. Sawari nek kapan ketemu malaikat mungkar nakir gak jatane pilaka. Pilaka. Siap-siap pentung karo malaikat. Nais. Para rawuh sing kang kula hormati, maka ketika kita sudah menghadap Allah, semuanya apa yang kita miliki tidak ada yang di bawah. Nggih mboten, Bu? Nggih mboten, Bu? Kabeh tinggal nggih kula kok tak matur nek kursi do niku ndak nggih omahe sing magrom-magrom digowo. Kemase sing kincong-kincong dibuka mboten. Burine, siap kan? Ya. Omah gedang ditinggal sawah ombak hormati kawah. Ini pengkutak kode yuk. Karena gue musik. Sabar. Masih banyak lagu-lagu yang lainnya. Iki mau dadi lali mulai. Baleni. Dadi lali. Omah gedong ditinggal sawah ombak ora dikawah. Pendetengnya diwaris mati curki. Lepok pek rendah.
ditinggal mati di tinggalkan, tidak ada yang dibawa hanya amal kebaikan. Milo, sing amal kong yang sedaya ketah mangertosi, apa toning dunia itu sing paling dirmanitin Gusti Allah. Milo, nalika kanjeng Nabi lenggahan kalian para sahabat ikut, salah sekali para sahabat matur. Kanjeng Nabi, kula kepengen ngertos, amal ting dunia itu sing paling dirmanitin Gusti Allah ini nopo. Sebab kula kepengin ngertos niku napa supados kula sak rencang-rencang niku semangat nindakaken dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Apakah amal di dunia ini yang paling disukai oleh Allah? Jawabipun Kanjeng Nabi terus pundi? Bu. Bu. Ahabbul amali ila Allah taala salasatun. Ngamal ning donya iki sing paling diremeni dening Gusti Allah wonten 3. Wonten pinten, Bu? 3. Wonten 3. Salah sunggalipun apa? Ash-shalatu ala waqtiha. Sholat tepat waktu alias ngamal sing paling diremeni donya niki bab sholat. Maka kenapa ditekankan sholat? Sebab sholat merupakan kunci ibadah. Nek kapan sholate apik, monggo ngamal ibadah liyane melu apik. Nek kapan kok sholate ala, maka ngamal ibadah liyane melu. Lha tak matur niki ibu sing rawuh sholate sampun sae dereng. Bapak-bapak sampun saya dereng. Alhamdulillah sing mrene pun ben siji dolene dereng. Salat sing saiki aku pripun? Salat sing apik nek limang wektu dilakoni niki jenenge wis apik. Awet subuh tekan saiki dilakoni iku salate sampun termasuk sae. Kula panjenengan sing monggo berusaha salate diapik-apik, akeh nggih. Lah salat sing ora sing kepripun termasuk dikategorikan salat ora niku nek kapan kok salat jelang jelang salat bolong kadang subuhan kadang ora kadang isa awalu mayu hasan as-salat. Sing arep ditakoke pertama kali salate, sabetong pertama kali salate, salate apik, ngamal ibadah liyane melu apik. Ning nek kapan kok salate ora, ngamal ibadah liyane melu ora. Mula kula ngucapaken datang ibu monggo sesibuk apapun, serepot apapun jangan pernah meninggalkan salat. Salat tepat waktu pun mirang tan salat biasane nek tempe iki tanda salat niku napa adzan apa bedhug ya mesti adzan mesti bedhug niku nggih wis pirang tanda adzan ayo cepet-cepet nindakake salat akrumo suarane bedhug tung gedung tung gedung wis wanci me eling marang ibadah.
kulon. Mersi pokoknya sholatnya pokoknya. Monggo, sholat kulon jangan serius. Sesibuk apapun, serempot apapun, jangan pernah meninggalkan sholat. Namal kali pun apa? Namal lindungnya sing paling dikontrakan ini dengan Gusti Allah. Ini mereka biru walidin. Biru walidin ini boso Arabe, cara boso Bandungnya mereka. Bahasanya tangan, ini Bandung lah ya. Kalau bosan yang Bandung beri ini kuno apa artinya gawe bagus marang wong tua berbuat baik kepada orang tua. Oke, kucing ini. Ibu, ternyata berbuat baik kepada orang tua itu hukumnya wajib. Manto suatan Al Quran di bunda uhatkan Bismillahirrahmanirrahim. Waktu rabbuka Allah ta'budu illa dan sebagai bagus marang wong tua bagi bagus marang Gusti Allah dan gawe bagus marang wong tua lah wong tua sing kudu digawe bagus ten donya niki sinten ternyata wonten niku ibu setunggal bapak ibu sing ngantarke lair nomor loro maro tua nomor telune guru rohani guru sing dadekke awak dhewe ngerti marang Gusti Allah mula aja sok betak-betak nggih Bu nggih ndak kenten Bu mriki anak sing sok betak-betak karo wong tua. Masya Allah, nek karo wong tuane dhewe nek sowan karo wong tuane rong kedus dite 500.000. Basane karo marang tuwa cukup sak kedus dite 50.000. Enten mboten Pak mantu sing ngoten niku Pak? Mantune sapa? Kok katon jan sing monggo jangan pernah membeda-bedakan orang tua wong tua kudu sing padha. Sebab wong tuwa niku nek kabeh kepengin mulya aja ngasi ninggalke dongane wong tuwa. Dongane wong tuwa iku mustajab, Bu. Doa wong tuwa iku mustajab. Wong nek kepengin sukses bisnise, lancar rezekine, jangan pernah meninggalkan doa orang tua. Dongane wong tuwa sing paling mandi sing kepripun? Nggih niku dongane wong tuwa ingkang tasih sugeng. Bukan berarti nek wis edone ora mandi yo mandi, ning luweh mandi ingkang tasih sugeng. Mulane disyukuri sing sende wong tuwa sing tasih sugeng nggih, Bu nggih. Disune donga. Dongane wong tuwa niku sing isih sugeng masyaallah mustajab luweh-luweh dongane ibu. Kenapa kok